Mayor. Wani marang wong tuwa iki nganggo ral dhisik nggo ngecek nek sound system masuk angin iki kaya ngopo nek ngantek patenane apa ormo do kapok iki wong apike kok ngono jare masuk angin lah sing mare masuk mriki kok aku ki wis tewas ngapalke jenenge kok malah lah iya to AJM tenan to Mas iya masuk angin kok yen nganti ana sewu siji sing wani Mas Rudi dalam spesial sekali ya iya nih ibu-ibuku cantik-cantik diseragamke sedaya menika masyaallah nggih Mas alhamdulillah menika rondo lah aku wani matur budheku dhewe dadi aku wani. Lah ya wani. Nggih, monggo-monggo nek ngersake monggo. Injih. Wong tak takleti jere wis ora Mas. Panjang yuswa, sehat sedaya nggih. Amin ya Allah, ibuku. Pokoke nek sing lanjutke dagang putra-putrane muga-muga diparingi berkah le dodolan laris sedaya. Mbakku selamat siang. Matur nuwun semuanya, terima kasih. Pertanyaannya, apa? Kenapa ibu-ibuku ini udah seragam? Ayo. Dikon kalau sing di rumah. Salah. Apa? Karena punya. Oh iya. Kalau nggak punya nggak seragam. Contohnya lagi duwe karena duwe coklat ala seragam dewe. Kowe duwe? Ora. Aku kayak mau dikongkon pokoknya wong aku coklat ngono ki. Weh ora duwe nek Mbak. Ngono. Oh, arep ngece ngono. Aku tak takok. Apa? Ngopo suasanane kaya ngene iki iso puwading iso apik mergane apa? Ya mergo ewo. Mergo ewo. Salah. Padange mergo ana lampune. Salah. Lah iki lho lampune gawe padang. Ora mungkin lampu lek mbok dikai lampu 15 tengen 15 kiwa tetep ora. Lah mergo ngopo? Sampeyan melek. Jan mlemo. Oh iya. Elek to? Para pono lampune motone merem ya anu ya peteng ya. Elek. Oh iya. Kenapa sound sistemnya apik? Mergo sing duwe bar kerokan. Ayo. Aku ora trimo. Mas miku diapik kok mike pateni ya. Oke bola kita. Aja ngono. Mangkat bareng Mas. Tak niliki powere kaya apa? Iya. Iki kok tebane yo ora nyeleket. Romangsane kita tuh bagus karena dengan sound system di pateni kapok. Mas iki kok nek kene dhewe nyeleket Mas pateni Mas gede Mas Tejo. Sering lali kok. Suara ning donya ana sukune wong tuwa kabeh ndongakne ben dadi anak soleh kanggo Dek Jatmiko. Allahumma amin. Kabulo dongane Mas Tejo. Bapak Ibu ingkang kateben rawuh sugeng rawuh selamat datang. Sekali lagi mewakili Pak Sarno, Ibu sak kulawarga ngaturaken matur nuwun doa dan restunya. Sebelum panjenengan menikmati santap siang bersama-sama, ada baiknya monggo panjenengan tindak datang panggung temanten rumiyin, jabat tangan dengan Pak Sarno, Ibu dan keluarga juga mempelai berdua. Itu pertanda atau tondo doa restu kagem keluarga dan temanten sarimbit. Sesarengan di Mas Tejo juga campur sari Suko Laras Kong Bintaro Indonesia. Musik. Sewu siji lho iki Mas Rudi. Oke Mas, spesial buat Mas Jatmiko. Godek Jatmiko dhisik ya. Kanggo tuladan. Iya oh. Juga ada teman-teman Dana Production. Aduh Romo Ibu ngapuranen aku yen ono salah
lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada masuk rino wengi ralalitan sandedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura uga kanthi mulya iya nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ora sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane iyo bose di pesta bahagia Pak Sarno, Ibu dan keluarga semuanya. Yo Sutularas lagi masuk pakai rino wangi ralalitan sandedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya Godhek Jatmika nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane mose melodinya Indonesia asik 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 yang lagi nonton di live streaming kita selamat menyaksikan semuanya suka laras lagi ya so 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 rino wengi ralalitan sandedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya masuk-masuk nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani
ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane aku tansah ndedonga kanggo para tamu sedaya sing kumpul nang kene muga panjang umur kathah rejekine amin Allahumma amin amin Masya Allah. Kagem Pak Gos kalian Mbakku monggo. Iya. Asik bersama dengan campur sari Sekolaras. Bersama di Mas Tejo, oke lah dibayar. Oke boleh. Monggo bagus. Di pesta bahagia Mbak Nancy. Masukkan. Wengi nalikane aku pisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu balik neng putramu makasih bos sepining ati yo analikane ing wengi kuwi yo ora ngira dumetes telu ing pipi masuk sliramu kapan bali monggo yo kusung maneng ati amung donga lan amung pamuji nuwun bosku kutha ngayogja kangetan sangancane sepining rasa ati iki stasiun tugu sing dadi aksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu musik Sekolaras lho iki gantian ya siap goyang semuanya iyo yo ing wengi iku suaramu nalikane aku pisan ketemu yo ayo to tak untapake sliramu pamit pamitmu bali neng putramu masaku sepining ati nalikane ing wengi kuwi matur nuwun bosku ora ngira tumetes elo ing pipi makasih Mak kapan sliramu bakal bali makasih sayang oe kentenan
piye to jane marai muring. Sabar piye? Suaraku ya apik lho. Oke, baik. Boleh, silakan. Oke. Fotonya ganti karo aku. Masya Allah. Gak usah bayar sini. Atau suwon. Ya, silakan boleh potret dengan monggo silakan. Sini. Boleh foto. Ayo. Oke. Mbak Bogel ada yang mau minta foto sama Mbak Bogel ora Mas Tejo wae. Ya, silakan boleh foto dengan luak silakan. Ora luak Mas. Garangan sisih. Mau juragane apa makanya? Sirik. Ayo, cek lali yo. Stasiun, ayo. Keduren. Angkat Mbak Bogel, angkat yo. Stasiun. Cilik cedeke. Stasiun tuku. Ayo, matur nuwun. Sing dadi saksi kang bisu. Muga-muga sliramu eling aku mari Bos. Kapan kondormu tak tunggu. Musik. Laras. Duk tak. Hey. Aduh. Atur nuwun Bosku. Atur nuwun. Yes, aku payu foto. Terima kasih Mbakku. Atur nuwun Mbakku. Terima kasih. Ayo. Goyang lagi. Mas Bos Agus. Ing wengi. Wasik. Nalikane aku pisan. Masya Allah. Nuwun Bosku. Makasih Bosku. Tak untapake sliramu pamit aku pamitmu bali nang kuthamu sepi ning ati nalikane ing wengi ora ngira tumetes elo ing pipi sliramu kapan bali ibu-ibu juragan monggo kusumaning among donga lan amung pamuji monggo Yogja kangetan sangancani sepi ning rasa ati iki. Halo. Nah ngono lho, pas bagianku malah mati. Tukang son kere aneh ya. Halo, yo. Adik, Nggih. nanti habis ini sendalnya dipakai ya. Jangan keceh ya. Itu loh, mosok jarimu kayak jahe begitu sih. Mas sing apik saite kok gak enek Mas aku iki. Iki loh, aduh. Nono iki ngundang dadak Tejo. Anyel aku. Pak Sarno mohon maaf. Om Agus makasih, Mbakku terima kasih ya. Sedaya yuk. Stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu. Muga-muga sliramu eling aku kapan kondormu tak tunggu. Kondormu tak tunggu. Ya. Bos Agus makasih. Mbakku Masya Allah. Terima kasih Mbak. Masih dari kediaman Bapak Sarno beserta Ibu Marini. Juga bebarengan keluarga besar Bakul juragan sayur mayur dari Pasar Cipulir. Pasar Bayoran. Pasar Depok. Juga ada pasar lagi. Pasar Juga tak lupa segenap keluarga besar dari driver semuanya yang sudah berkenan untuk memberikan doa restu. Pada Rebo. Suara angin sing reridu
senajanmu ono mimpi ngalem ning dadaku tambah ono rasa kangen ning atiku ngalem ning aku benda adem kasiram udan ing dalu Mas Rudi masuk yo banyu langit sing ono dhuwur kayangan Watu gede kelingan mendungi udan aku mau nangis atine wong sing kasmaran Kira-kira tengah-tengah setia janji sebrene tan sakelingan ademe gunung merapi rebo Babokel yo melu krungu suaramu ngomong ke opo ademe gunung merapi rebo sing neng Langgan Wonosari Yogyakarta bersama Sekolah Rasampur Saringa Indonesia. Bu, ajak. Biar masuk TV semuanya yuk. Sama Mas Tejo monggo. Hey! janjine lumane ra nganti suwe-suwe amit esuk lungone ora nganti sore Betul apa-apa? nganti kapan tak enteni satekane Yang Putri berkait Mas. Halo joget. udan krimis telesono kelambi iki Sapa kowe? jroning dodo ben ra garing kepejanji ora lamis gedhe ning nggonku tresnani nganti kapan Matur suwun, aku matur suwun. ora bisa lali ademe gunung merapi rebo suaramu ngomongke opo ademe gunung merapi rebo sing neng Langgan Wonosari cendol dawet seger cendol dawet seger pira dek 500-an lho gak pakai ketan. Suwe-suwe pamit esuk lungone nganti sore janjine lunga ra nganti semene suwene nganti tekan tak enteni Tekane. Lagune napa? Sukolaras udan krimis balas Siap. kelambi iki Asik kok. jroning dodo ben ra garing kepejanji ora lamis gedhe ning nggonku tresnani nganti kapan aku ora Ayam juragane kerupuk. ngomongke opo
Lesono kelambi iki jroning dodo ben ra garing ngekep janji ora mis gedene nggonku tresnani nganti kapan aku ora bisa lali Ugi Mas Tejo, Mbak Bugel, ugi wonten request yang ngerahipun saking pasukan badheipun panitia dereng kebagian. Iya, lagu ngersake wonten pupusane longsong engko dibinangkani. Siap, Sing wis keruk-keruk banyu. Oke. Yo yo.
mung nimas memani ing kalbu selendang kuning tandha tresno aku kowe mayem ra bakal ngeliya bebarengan salaminyo Mas Roro tumeka buku sing Yuswa selendang kuning lho iki request juragane kerupuk cisalak hey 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 selendang kuning titipanku tak wenehke mung kanggo sliramu Matur suwun Bu Haji. minangka tandha tresnaku padamu tresna lair juga rindu aja nganti ditinggalake tandha bukti tresna salawase monggo Pak Sarno mong kowe mani ing ati duh Kyai mong kowe tekaning ati monggo kaya ngene rasane duh lae aku kangen Masoma aja nganti diblenjani ya mung nimas yo gayengke dimetle lintang asmara ya sayang-sayangku ya Spesial kanggo budeku, Mas. mumpung Pak Sarno turun panggung turun dari pelaminan ya ya selendang kuning tandha tresno tandha bukti kanggo salaminyo tandha tresno salaminyo Mas Roro tumeka bubuting Pak Santoso monggo Pak Santoso maju Citra Buana Paru Doyong juga ditunggu Jambu Alas juga ada oke oke siang pantoro ratri setiaku besok anduweni makasih Mas ganteng marang sangat yang kulani yo lintang bulan upayane datang janji opo
Tuku Cilanda, terima kasih. Juga Cisalak, terima kasih. Mak Yem dan keluarga semuanya, terima kasih Mak Yem. Sehat-sehat ya Mak. Oke, masuk. Masih angapan toro ratri. Among eling manis sing ati. Setyaku santya animbangi marang sang Hyang Sulaksmi. Jangan lupa acara kita didukung, disupport oleh Ude Sayur Mayur, Ude Suwarni Pasar Bata Putih, Jakarta. Kebayoran yuk, lanjut. Omongan ayu, tresnamu, kinarya tonggo, susah jroning batinku. Mas Angga pintar kata senajan ngalumi banyu segoro rasamu apakah seno. Lanjut Jambu Alas. Pisano yo musik. Jambu Alas ke Bapak. Kelingan manis sesemi, terus kelingan ramah kewine, tresno lan kasih sayangi arep hatiku lakon dadi kondo. Sayangi wis duwe bojo nanging aku mosok sih kakang patut tresno menelongno rasane ngati arep aku lakon duweni. Asik Jambu Alas. Bareng duwe gawe lali saiki. Lali Mas. Ayo bareng. Jambu Alas kulite ijo sing dikata duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja dirembug. Arek Bu Haji. Sabar Mas Arno. Sumpah ing batin yen kula tak jadi kawin, tekating ati ora bakal luruh ganti. Alas adik manis rasane senajan bekas
Susun Mas Matur Tejo. nuwun. Ki ayo Ki. Kesel aku larang sih. Suko Laras AJS Audio Dana Production. Kebranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistyo wicaksana lan lebda ing karya kebranan solah bawamu nyata lan tip wasi sing wicara wiraga sarata wirama nyata sliramu kanyokang sulistyo jroning batin tuwa rasa tresna kang saya ngrembaka ing rina kelawan wengi tresnamu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka soroting netramu ora sela sajroning batinmu ra luput pandraitaku nuwun bos ana tresno makasih mbakku sajroning atimu musik Sukalaras lo iki hey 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 la pengendangnya Indonesia Mas Hengki tarik Mas Hengki sambil senyum nggih kebranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistyo wicaksana lan lebda ing karya kebranan solah bawamu nyata lan tip wasi sing wicara wiraga sarata wirama nyata ndika kenya kang sulistyo. Makasih banyak Bangga. Jroning hey batin hey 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 rasa tresna kang saya ngrembaka ing rina kelawan wengi tresnamu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka soroting netramu yen ora sela sajroning batinmu ra luput pangraitaku ana tresna sajroning batinmu matur nuwun rezekinipun